Nun sewu monggil pangandikan panjenengan sawetawis amargi adicara badhe kawiwitan. Dumateng ibu-ibu kula aturi medhangetaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah rabbi sadri syahri wa yasirli amri wa la quwata illa billah yafqahu ali ahbadu. Alhamdulillah matur nuwun ingkang sepisan menjuakan puja lan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala dening dalu ingkang ageng menika saged makempal wonten ingkang hamengku gati menika Bapak Sarif Manto nggih menika gaitanipun kalian besanan utawi pasrah saha pinanganten penganten kakung. Pramila sedherengipun adicara kawiwitan sumangga kita sesarengan maos waosan basmalah sesarengan. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sepisan ngaturaken sugeng rawuh dumateng sedaya keluarga ageng Mas Pinanganten. Sinten nggih Pinanganten? Mas Jeffrey, oh nggih. Mas Jeffrey saking Jalan Sabtu Argo RT 2 RW 9 Tritih Wetan Jauhlegi Cilacap. Puja lan puji syukur kula aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala bahwa kita semua masih diberikan kesehatan Allahumma. Amin. Sholawat sholawat aturaken dumateng junjungan kita Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula minangka pranata adicara ing dalem menika ing adicara pasrah sopaning penganten kakung badhe ngaturaken rantamaning adicara tata urutanipun adicara sepisan menika pambuka kala wau sampun kaping kalihipun pambagyo harjo utawi ucapan selamat datang mangke ingkang badhe dipun ayahi dening panjenenganipun Bapak Kyai Haji Sapon Rianto amargi Bapak Sarif Manto sekeluarga mboten saged matur. Pramila ngutus dumateng Pak Kyai Haji Sapon Rianto supados dados dutanipun. Kaping tiga menika tanggap sabdo pasrah pinanganten kakung mangke ingkang saking keluarga pinanganten kakung mangke ingkang saking pengarpelo pinanganten kakung sinten ingkang badhe dados mewakili Bapak Sugirno nggih matur nuwun Pak Sugirno. Salajengipun adicara ingkang sekawan gimana tanggap sabdo pinampining penganten penganten kagung mangke ingkang dipun kasih mewakilkan dumateng Bapak Kyai Haji Sapon Rianto amargi Bapak Sarif Manto adalah sekeluarga mboten saged matur piyambak. Salajengipun adicara ingkang nempeng gangsal menika serah-serahan ubo rampe dados mangke ingkang serah-serah menika adicara wonten ing urutan kaping gangsal. Salajengipun panutup mangke sekaligus doa penutup menika Bapak Kyai Haji Sapon Rianto nyuwun doanipun supados mangke adicara menika saged berkahi dumateng sedayanipun Allahumma. Amin. Gandheng wekdalipun sampun ngancik sepisan menika atur pambagyo harjo utawi ucapan selamat datang pramila wekdal
Supanginan kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Sapon Haryanto. Wekdal supanginan kula aturaken. Pangasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadrotal muhtaromin wal mukaromin, para alim, ulama, para kiai, para binisepuh, khususipun keluarga saking Bapak Sumarto Kiswan saking Jalan Sabto Ardo, sak rombongan ingkang kawula hormati ugi. Alhamdulillah puji syukur konjo asa dalam Allah Subhanahu wa taala pikalina alhamdulillahirabbil alamin. Dene wonten kesempatan wekdal detik dalu menika kita tansah pinaringan nikmat sehat sempat sehingga kanthi kesehatan kesempatan alhamdulillah kita sareng-sareng saged kempal wontening menika panggenan, kempal wontening menika majelis dalam rangka sepindah dipun niati niat silaturahim nggih Pak Bung nggih. Mugi-mugi kempal kula lan panjenengan leres-leres saged dadosaken tambahing amal silaturahim. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat sinareng salam mugi tansah terlimpah tercurah dumateng Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang kita sareng-sareng ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya kalebet golonganipun tiang ingkang badhe pikantu syafaatipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang kawula hormati, kawula minangka talangaturipun Bapak Sareh Manto sekalian badhe matur dumateng panjenengan. Janjane Pak Sareh Manto yanu pinter matur, kawit cilik yanu bisa ngomong nggih Pak Bu nggih. Tapi keranten saat meniko mongko gimana bungai mana dipun rawuhi saking keluarga Bapak Kiswan sak rombongan ketone kayane mandan gregel kayane saking bungae alhamdulillah nggih saged silaturahmi kalian panjenengan sedoyo. Jan-jane yen wis padha pinter-pinter matur tapi sepindah malih karena mongko gimana akhirnya gregel mboten saged matur piyambak kula ingkang mewakili. Mila saking menika sepindah kalau ngaturakan sugeng rawuh dumateng panjenengan matur agunging panuwun atas rawuh pun panjenengan sak rombongan nggih Pak Bu nggih. Kalau matur nggih ngaturakan sugeng rawuh matur ingkang seageng-agengipun nggih. Terima kasih banyak atas kehadiranipun panjenengan saking keluarga Bapak Kiswan nggih. Tebih saking mriku Sabto Argo. Alhamdulillah tepat waktu. Mau jane rembugane jam 7:30 kumpul. Urung 7:30 wis ditelepon. Terus mengene alhamdulillah saged pinanggen kali panjenengan. Mila saking menika sepeda mali ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sak rombongan. Mila sak menika bilih anggenipun kawula nggih saking keluarga Bapak Sareh Manto sekeluarga. Bila ngene pun ngaturi rawuh panjenengan nggih
menghormati ya. Pilihan kene pun ngaturi penghormatan. Ngaturi penghormatan dumateng panjenengan. Kirang meranani penggalih ya. Nggih saking segi napa kemawon nggih mboten kula wiji-wiji ima saking nyediaken papan palenggan lan sanes-sanesipun. Sewan rawuhun panjenengan nggih dalam rangka silaturahmi ingkang sekinten wonten perkawis kirang meranani penggalih panjenengan. Kawula nyuwun agung pangapunten dumateng panjenengan sedaya sak rombongan nggih Pak Bung nggih. Alhamdulillah nggih. Bener-bener nggih. Kawula mewakili keluarga nganggo bahasa Jawa nek ana lepate nyuwun pangapunten nggih. Nek kaiku nek mau bahasane pranata cara luar biasa sampai aku ora ngerti maksudnya apa. Tapi insyaallah intine kula matur nggih, pilihan kene pun ngaturi penghormatan kirang merani penggali yun agungi pangapunten dumateng panjenengan sak rombongan nggih Pak nggih. Saking kawula cekau santen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Bapak Kyai Haji Sapan Royanto ingkang sampun hanyuli ingkang amanggu gati Bapak Sareh Manto sekeluarga. Manja dicara salah singipun menika tanggap Sabtu pasrah pinanganten kakung ingkang sameneika badhe dipun suli dening panjenenganipun Bapak Sukirno. Wekdal saha panggenan kula aturaken. Sumangga. Matur nuwun dumateng pembagi acara maring wekdal dumateng kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi wassalatu wassalam sholli wa sallim ala alihi wa sahbihi ajma'in la haula wala quwata illa billahil amma ba'du. Bapak Ibu para rawuh sedaya saking keluarga besar Bapak Sareh Sareh Manto nggih. Sareh Manto Mbok Bili mangke anggen kawula matur wonten ngarsa panjenengan utawi rembagan ingkang kula riyin kula nyuwun agunging samudra pangaksane Pak Bung nggih. Terima kasih saged maringi pangapunten nggih. Dene ingkang salajengipun saking kawula monggo kita sareng-sareng raos syukur dumateng ngarsa dalem subhanahu wa ta'ala ingkang pundi sampun maringi sedaya kenikmatan sepindah dipun paringi nikmat sehat iman saha Islam, diparingi nikmat sehat jasmani sehat rohani, diparingi nikmat sempat sehingga kula sarombongan keluarga besar Bapak Sumarto Kiswan kedalai Ibu Satiem saged rawuh mriki majelis utawi dalemipun Pak Manto Pak Sareh Manto.